Ini saling bantu. Judulnya kok saling bantu membuang sampah. Tolong abung. Tolong. Nang ini kan pasti kore kalau begini. Tapi kan ini banget. Jangan nyampuk ya. Rometer setengah. Tahun pira Pak Kiki? Itu tandurannya ada semburan sih. Kerjane karo bojone? Iya karo bojone, sekeluarga. Sekeluarga. Rukun temen ya. Ya. Iki mae kon ngapa iki? Mosok ngegrek. Ora kon anu nggumi karo wong. Nggumi pulpa. Oh iya. Tak sepokoke piro Pak? 1200 iki. 1200 tahun 2007. Ceritane iya. Iki modele priwe ya? Modele pasaran ya? Iya pasaran. Iki sedalan ngene jenenge sepasar. Iki jalur ono bros. Loro pasar. Pasar isine rong jalur, kiwa tengen. Iku biasane pirang pokok, Pak? 33, 32 sejalur. Oh berarti sak jalur ini ki kita tok ngusing tengen ya sejalur berarti naik sepasar Swidapat Witak 5 gajiannya tanggal pira Pak? tanggal 7 tanggal 8 sepokok 1200 ki naik sedelo ki rampung ki kita tengen ki palingnya kita setengah hari ya rampung. Setengah hari rampung, berarti uli duit 1200 ping
telu-telu ditambah telu-telu ngono. Berarti sekitar 76, 75. Oh, berarti lah nanti 1.000, Pak ya. Padahal remek ketone lho. Oh, remek teh iki. Ya ora apa-apa lah. Itu muka-muka tahun-tahun 2020 biaya perundingan mundak ya, Pak ya. Amin ya. Terus basis-basis barang le panen. Sampeyan panen kan? Panen. Panen karo pruning. Berarti iki kebone dhewe. Ya, dianggap anu ancak Jawa. Oh, ancak. Ancak berarti kebon ya. Kebon. Oh, cara ning Banjar kan nek jenenge kan kebon, nek ngomong ancak kok wong Banjar ora paham. Ya, berarti iki ancak iki kebon. Berarti kowe wis kebone dhewe. Ya, ya. Ya wis, Pak. Suwun, Pak. Ya. Kuwi lho nak. Cool, no way.